Yuk Kak. Yen omahku gedhek, tocong yen udan bledek, bapak kerja yen ngomong proyek. Yen durung kramikan, arep turu adem kanginan, penting saben dina iso mangan. Saiki aku wis gedhe, iso golek dhuwit dhewe. Latihan biyen mung iso jagake pak ebuke ngapurane. Saiki aku wis kerja, senadyan urip-urip rasa ikhlas bekti kanggo keluarga. Aku iki anak lanang, kerjane mung turun dalan. Muga iso mulyake derajate keluarga. Pak ebuke rekasane ngrawat aku kanthi gedhe. Yen kathah luputku kula nyuwun Biyen omahku gedhek, cocok yen udan bledek, kerja yen mung ono proyek. Yen durung kramikan, arep turu adem kanginan, penting saben dina iso mangan. Saiki aku wis gedhe, iso golek dhuwit dhewe. Latihan biyen mung iso ngusake pak ebuke ngapurane. Saiki aku wis kerja, senadyan urip-urip rasa ikhlas kanggo bekti keluarga. Aku iki anak lanang, kerjane mung turun dalan. Muga iso mulyake derajate keluarga. Pak ebuke rekasane ngrawat aku kanthi gedhe. Yen kathah luputku kula nyuwun pangestu. Aku iki anak lanang, kerjane mung turun dalan. Muga iso mulyake derajate keluarga. Pak ebuke rekasane ngrawat aku kanthi gedhe. Yen kathah luputku kula nyuwun pangestu. Kathah pentapenku kula nyuwun donga restu. Yo Dini. Ning kutha Solo dolan budi, ning taman jurak ning pinggir Bengawan Solo, mudhon budi awan lan bengi, suka-suka nanging aja kerja. Yang bulan rajang putu ing semangat.
ning kutha Solo mudolan mudi ing taman jurang ning pinggir Bengawan Solo mudolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngikat janji janging bulan angin kang teko sasak gawa gendeng tresno banyu bangawan sinar cayaning bulan lir sabudian alerat buka kenangan ngirsake opo mengsarwa ing taman jurang taman nendah kutha Solo taman kreasi awan lan bengi sing tuwa nanging aja ngikat janji esuk awane ngomah wis ora kerasan halo lali luyuran nang goleki sing tak sayang mumbang midarang bakku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning empang jangan tak tindih saka kagungan sarabi ngoceh dhewek gawe bencokan kalau kae tak suwon mbok aja ngecek kodang kuning agawe pikirku bumi tak sawang tambah manis bukan yang lakon nyanding sirane ora bakal mati si podang tutup tadi ngebracan ya irama seger sing penak nerangin gender gampang nyokek mas yo nyokek yo nyokek mas nyokek yo ayo kak soalan ning khusus Eka si joget ayo luyuran golek sayang ya bukan mobang midarang garpu goleki ora krasa esuk ganti Mas Gareng yup Eka yo alah jeglek Mas Gareng ayo sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyanding sirane ora bakal Eka wangi
Ya, Mas Gareng, ayo. Luar biasa. Enak lah suarane ki apik ta. Iya. Pripun? Suarane enak sing kendang TLK. Apa? Telek. Kok iso telek? Kok iso nesu apa? Lho joget. Heeh. Nggih. Der yo der. Coba Eka. Coba. Ulang. Nen, ayo. Ning omah. Omah. Awas, ayo. Ya, 100. Matur nuwun nggih. 100 masuk apik kok. Iki kokane 100. Lah iya. Pas. Ayo coba, ayo Kak, ayo. Ayo. Ya, Jaya, ayo Jaya. Jaya sapa? Jaya Sudargo kuwi. Nanda. Nene ya. Esuk awan ning Ah, telat kuwi. Telat kuwi. Ki jane kowe iso joget ra to? Piye Iki to? joget ki Jiro lupa der. Loh, Eka no, ayo. Ayo. Esuk awan iku rata. Jiro lupa. Oh, kuwi. enak nih so pas karo. Ya tambahi 50. Matur nuwun. Ngaten lho, mau pancen. Ya, Nanda. Mas. Duite Bayu serantak. Ya. Ayo, Meleh. Yo, nah, coba. Udah mau anu kok ya. Ayo. Ora Pak Rojiun kok sih. Wah, enek. Wah, Pak Rojiun. Ablo kajate. Mas Gareng Rojiun. Waduh. Lho kuwi duwe tok. Kolaborasi ya. Alhamdulillah Pak. Nggih, alhamdulillah. Ya wis berarti ngene Kak. Aku rasah ngeki Mas Gareng wis ana sing. Ora ngene ra apa-apa. Ya. Pak Rojiun tambah. Ya. Alhamdulillah. Piye, Pak De? Ngapa? Undak-undakan Piye ta? mudhun Mudhun piye? bar 50 30. Aja diitung kuwi. 50 karo 20 iki dadi pira? 70. Mundakno. Enggak. Sapa sing muni mudhun? Bagaimanapun ini uang Indonesia harus kita hargai. Wah, ya. Ya, jane tak tambahi 100 gandeng mau ora sah ora apa-apa ya wis. Sah. Piye? Sah. Oh ya. Ya, dah. 150 ejing. Ya. Saged dere pas 50 ejing. Oke? Alah apa pas coba ya. Kena jajalne. Nen. Ning omah wis pas. Kurang anggolek sing tak sayang. Mutelan kok. Pakanamu watu. Apa ta? Aja kesusu. Lah terus piye? Dek. Oh ya. Ya. Piye? Agar Cek. dek. Oh ya. Dituruti. Angel. Apa nanda mbok DPC, Pak De? Ora kok DPP Piye minggat. jegleke piye? Tek. Dek. Dek. Oh ya. Guyuran anggolek sing tak ber. Nah, wis. Wis ta lega. Hei. Sing der ki beduke ora cangkeme. Tak bodhe bedhuke. Kok ndak marai. Lah, Marai Wes. ora pas-pas kuwi. marai Ah. gadeng kowe ora iso beduk pas selawe. Ah, yo. Nen. Ning omah wis lanang. Ah, Guyuran anggolek sing tak sayang. lah wong kono telat dhewe ngono kok. Wah, Lah kono bar mumpul lagi. Lah aku ngenteni mudune. Ya kudu pas kok. Cuk. Lah wis telat kuwi. Kudune bareng. Lah kondisi bareng. Yo. Angel mah. Wis ora entuk dik rapaten. Pak De. Apa? Karo aku. Oh. Esuk awan dong tak dong ding dong tang dong ding dong tang dong rasan dong tak dong ding dong tang dong ding kaki tu kintu seret kaki
Ayo. Nyongan bawah kur dua kali. Walang keke, walang yo Eka. Telang, terus tak telang. Dewa hawe, pipalanda. Engko bareng iki digarap irama dangdut cah telu jogete kudu padha. Ayu, Dini, karo kae. Eka. Nggih. Ya dek, tutuke Dini.
Wong telu iki ayo. Yeay. Hop. Ayo. Ayo. Iya ta, ayo siji. Anu. Ayo. Hey. Mumpung yuk. Hey. Tak kandhangi. Ya. Wah, lah bapaknya tak anteni lagi jedul. Iki biasane sok nusul. Jenengan iki sok nusul. Kok nembe dugi to, Pak? Kula arep-arep sore kok. Biyen nusul aku. Mriki, Pak, mriki. Niki kali buyut-buyut mboten napa? Nggih. Niki buyute. Wah, nek joget telok panjenengan iki. Wah, lah tak anteni kok lagi ketok. Panjang umur, Pak. Ayo. Panjang umur. Yo, kok tadi dangdute 2 kali. Ayo. Nggih. Ah, Nanti, yo, nih. mungkin sing depan kula terus. Maka Pak Rojun Bapake. kali anu panjenengan ya pergi berdua. Oh, ayo. Yo. Ayo. Iki apa lagi? Cara bisa. Yo! Hey! Ya! As! Hey! Ya! Hey! Ya, Pak. Lale. Hey! Sayang anak. Yo! Yuk, Kak, yuk. Ayo. Kur, ayo bertiga. Hey! Wah! Ayo, Pak. As! Hei! Ya! Iya. Hei! Iya. Hei! As! Iya. Hey! Iya. Iki mbiyen akeh arep dijaluk Mas Gareng ora sida. Iya, saiki ganti. Ampun wedi Pak pun mriki mawon mboten napa kok kaya wah dan kok. Pare. Pripun kabare Cak Bat? Lakone apa terus? Ayo. Enggak Pak, mriki Pak. Ditekke sik terus sithik kok. Ampun disisake no. Monggo aku Mbak Putri gelo nek disisane yo. Ayo. Wah. Iya.